Macange Niku meskipun kula teng mriki mawon nggih. Boten napa to? Boten napa. Nggih, mangke mantu niki kula mangke tak mriko lak pas kalih mbak-mbake nika. Mangke napa teng mriki nggih mboten napa-napa. Nuwun sewu menika kan tinimbalan kalian bapak-bapak ingkang wonten ngajeng menika. Nggih, laras. Nah menika nggih nyuwun emang kula wau mriki kan Mbah Kirun riyin. Nggih, laras. Sing tuwek sik engko wedi masuk angin. Nggih. soalé nek wis Olehmu kedalan ngomong kok tuwek masuk Wong angin. mulih mesti nyuntikne. lah nek kene ngentut Lah khusus dados kula niku berperan khusus nata sinden-sinden jenengan menika. Oh siap. Mangke kula tata sing pundi, sing kula tumpuk sing pundi, Nggih, sing niki. kula tata teng pundi, mangke kula timbali mriki. Nggih. Ditata sing kepenak kalih menika kalih Mbak Lucy Sapi. Lucy Brahman. Brahman Aku kok. gak pernah akur. Brahman kok sapi. Aku sumpah larane Abah Kirun ra mungkin aku gelem ngelamar koyo ngene iki. Ya kok Sing sudi mbok lamari sapa lho? Sing sudi rabi karo kowe iki lho sapa lus. Oh tak sodok glosor kowe malah. sebagai Kuwi partner aku kerja di atas panggung. Kuwi awakmu kudune ya sing rukun karo kene lho. Nuwun sewu. Ora sarukun-rukunan lek karo kuwi. Nuwun sewu. Benjing lak damel banner nggih. Nggih. Jenengan kan Pak Dalang. Nggih. Benjing lak damel banner lak wonten kula kalih niki. Ampun digandeng nih. Oh, ngaten. Apik lho Mas. Niku loro ati kula. Tapi disawang apik ketok chemistry. Chemistry piye nggonku cilik kene gowedhi ya. Wis sampeyan kok delokno gewedi yo anu ngono. Sing sudi jejer karo awakmu ki sapa? Sampeyan kok dilokno ketok Wis tak gowedi. empet-empet ning kene sakjane muka aku nyandut kuwi. Sewengi isir kowe arep rukun karo kowe. Ora iso. Meskipun dunia meletus, Wah. ora mungkin aku gelem nyembah. Umume gunung meletus. Ben dunia. Aku yo masuk alam donya kiamat. Aku ora sudi kumpul karo kowe iki. Lus rungokno. Kok Mangsamu lus kuwi lho. wis tak anu miki lho. Aja Mas, aja. Kakang sabar. Iki ngono wong wedok iki yo Mbak Yuku. Alah opo. Wis entek ceritane mau wis Mikirnya apa? Mikirnya Lebih apa? kemayu-mayukno. Ora maksudmu apa kok iso ngomong ngono ning aku? Masamu ora teloro atiku mak aku adatos saka banyak ngene kene. Piye? Nyapa kok sing mbok depne wanita Rainaga ning aku? Minggir. Kowe grupe sapa? Aku dino iki Melok sapa? melok kene ya. Oh melok kono berarti kowe kok gajimu. Lho, Jaluk aku. Ora apa-apa. ora apa-apa. Bengi iki aku melok kene. Terus Ning bayarane melok awakmu. iki apa enek? Kowe iki apa enek rumah aku? Sampai jebatan zaman kuku teng ngalam donya sampai kiamat. Hah? Ora bakal rukun katok kuwi. Ya. Awakmu bela Rawe rantas Malang Surabaya Jombang Mojokerto. Utung. malang-malang Nesu, putung. nesu. Ya oke, didelok ya kahanane ya. Kowe lak milih sinden sing ndi tang batang. Nang. Kowe milih Kok batang to, Kang? kulo nyeluk kulo. Kowe lak milih sinden sing ndi kae. Ayo coba. Niki wonten Dik Amanda. Enten Iki lho. Dik. Sisih kilat. Amanda. Wah, anu buter no sing enak. Anu roti ya. Ya kuwi to. Lepung. Oh. Mbak Sinden. Mbak Sinden. Siji sing kene dok nih sama AA sini. Ah, Dik. Mangga sing anu lho Mbak. Mbak. Delon nyeluk sinden koyo aku lho. Piye jajal? Nadanya C minor. Si. Minor. Kau. Meneng olabimu. Tak bacok kok kene karo rumah saku. Udah nganggo kau ngono lho. Duduk. Yes, nang rumah saku. Kangen suarane kangen guyune sing bisa nyandeng mung bisa nyawan riko hangsone man cantik sinden koyo ngene iki lho apik kuwi delok gedebek kuwi ngisor kuwi Kowe gak ero aku tekane teko. Gentar ngene wis ngerti Pak. Sinden sing paling langsing saja timur. Yo, Kowe kok yo. mulane aku gedebek ramen. Yuk. Glanda, sikilmu lho, isor dhuwur kaya debok delok. Wah kaya ngene iki delok layu cilik langsing. Sampeyan terima apa ora Sapa? diarani? Sapa iki jenenge? Adik-adik mic-nya dipakai. Sapa asmane Dok? Sapa? Jenenge sapa, Dok? Wanda. Wanda jarene bodine gitar Australia. Kalah langsing kok. Ayo nek awakmu kan langsing. kalah langsing karo dirimu nak dirimu kan kaya tong ya to. Oh, apik.